Banyak cah nom-nom iki kerja ra gelem, usaha ra gelem, gaweane turu, gawe status WA akan indah pada waktunya. Ndang tangio John, ndang tangio obatmu ndang diombe. Kuwi wong kentir niku. Kerja ra gelem pengen urip mulya. Tapi ono, tangga kula megawe ning Jakarta ndelalah malah ra entuk apa-apa. Gara-gara sing salah mbok ni. Anake pamit karo mbokne, "Bu, kula ajeng mangkat teng Jakarta mang dongake nggih." Mbokne iki mang mbokne malah ngomong, "Ya le tak dongake, muga-muga ning Jakarta ora ono apa-apa." Lah tenan. Ning Jakarta ra entuk apa? Apa? Mergo dongone wong tuwa. Lah ndonga ati-ati, Bu. Wong tuwa niku dongane mandi. Soalnya salah satu dari tiga doa yang pasti dikabulkan oleh Allah, satu dakwatul shaim, doanya orang berpuasa. Mila kula niku sampai saat ini tasik sregep poso Daud, mergo maso jenengan. Muga-muga sing mulya nemu mboten namung kula termasuk jenengan kabeh. Amin. Jadi sedina poso sedina mboten elingan Kang Nur nggih. Niku amalan kula sampai hari ini. Wau kula mboten poso sesuk poso. Niku arane poso Daud. Termasuk bulan Ramadan insya Allah kula ugi Daud. Dakwatu shaim, cangkeme wong poso niku mambu. Mambune niku disenengi karo pangeran. Maka nyuwun saya, Bu. Wong poso cangkeme mambu kono keh menengi. Lak meneng bakale sekti akhire. Contone entung. Poso ning jero godhong gedang suwe akhirnya dadi kupu-kupu. Mila wong poso niku cangkeme mandi. Maka dikatakan diam itu emas. Mila saben bunda njaluk emas kula meneng. Karena diam itu emas. Makanya kalau istrimu minta emas, diamlah. Ngono carane. Bimila kuwi ndang dio bojo sing jomblo-jomblo kuwi. Saya sampaikan kepada kamu yang wajahnya jelek. Karena kamu kalau kamu punya wajah jelek, jangan takut untuk mencintai perempuan. Betul? Kenapa? Karena yang seharusnya takut adalah yang kamu cintai. Lah sik kudune wedi sing mau cintai wong rupa elek kok ngoyak lak kudu wedi niku. Oh no, malah kowe galau. Becik ketitik ala ketara, wis kebaca tak bribik malah ditikung karo kanca. Malah ngonekke sing wedok, dasar cintamu seperti G30 SPKI. Maksudnya penuh dengan pengkhianatan. Jadi siji dongane wong poso. Mila sing duwe toko kertas sapa iki? Oh, kowe ta, Bro? Oh, pantes rupane kaya kok kaya kertas ngawur. Kaya fotokopi. Fotokopi buram diperkecil lah kere-kere. Menungso iki le, ibaratnya kaya kertas. Kertas niku putih. Dia di atasnya mau ditulis apa niku nasibe kertas. Ana kertas sing nasibe apik nggih nulis Al-Qur'an. Ana kertas sing nasibe apik nggih nulis hadis. Ana kertas sing nulis sing nasibe romantis nggih nulis surat cinta. Tapi ana kertas sing nasibe elek nggih gambar silet umpamane. Ya Allah. Lah, mila wong lahir bayi lahir niku kaya kertas. Besok dia akan menjadi seperti apa tergantung orang tuanya. Kuwi filosofine kertas ngono ku. Mila awakmu yang ngono, wong wedok kowe lali rabi, perempuan itu suci seperti sajadah. Maksudnya apa? Perempuan itu suci seperti sajadah karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Wah. Ora kaya Fadil. Fadil iki kaya nas kaya acar di nasi goreng. Ono terus tapi ra penting.
Lah sing gundule jenengmu sapa lali aku? Sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Ruslan. Lah Ruslan iki kaya kuaci. Muran tur nyampah. Jelas yang diuntal ya kuaci ini. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Da'watu sha'im. Insyaallah sesuk aku mlebu surga. Cangkeme. Ora apa-apa dilio lemu dilio. Ora apa-apa aku lemu. Karena makan nasi. Daripada kamu kurus, makan ati. Iya. Lah Ruslan ini kaya tampu taman. Nomor loro, dakwatul madlum. Doanya orang terdolimi. Maka kalau Anda sebagai seorang istri sering didolimi sama suamimu, itulah kenapa doamu mustajabah. Wong lanang ya ngono. Kok bojone galak Kang Nur? Kuwi berarti wong lanang didolimi karo sing wedok. Kuwi dongane mandi. Kok ana wong lanang duwe bojo galak, luwih galak daripada sing lanang. Insyaallah sing lanang iki cangkeme mandi. Karena termasuk laki-laki yang banyak didzalimi. Lih, kok kandhane cengengesan lho kan. Iki tenanan iki. Mesthi kulono kulino wani karo sing lanang. Mila lak wong lanang duwe bojo galak, kuwi berarti wong lanang yang madlum, yang terdzalimi. Kuwi dongane mandi. Mila kok wong lanang duwe bojo galak, sesuk ning akhirat siksane bakal dikurangi karo Gusti Allah. Kenapa? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Mila kula kandha. Wong lanang kok bojone galak, insyaallah dua kemungkinan. Kemungkinan pertama akan diangkat sebagai walinya Allah. Amin. Karena rata-rata walinya Allah itu istrinya galak. Sing nomor loro, lak bojomu galak, kok kowe ora dadi wali? Kemungkinan nomor dua, min alamatil stroke. Lah kula iki dicurhati hati to, Bu. Kula teng Kalimantan ana wong teko pejabat. Kyai, bojo kula galak e. Bojomu itu galak? Nggih. Ya wis ora apa-apa aku. Lah bojo galak iki tanda-tanda kowe pengen bakal dadi wali aku. Ora iso galake kebangetan kok, Gus. Ya wis ngene wae. Lah kowe rumangsa bojomu galak tak dongake muga-muga bojomu setruk. Ya ampun. Ayo saiki pilih ndi? Pilih bojo galak apa bojo setruk? Nggih pun galak mawon. Mila senajan to awakmu duwe bojo galak, kuwi disyukuri mawon. Bojoku galak ora apa-apa. Pira-pira kowe sing duwe bojo daripada jomblo gaweane nyabun. Disyukuri wae. Duwe bojo galak disyukuri. Lah sing jomblo lah ya mesake. Air mendidih untuk masak bakso, hatinya bersedih karena berstatus jomblo. Disyukuri wae. Lho piro-piro kowe wis payu, duwe bojo galak ora apa-apa. Ngono wae lak kula santai mawon. Lak bojomu galake kebangetan ya gampang goleke kanca ben imbang. Lah iya to goleke kanca wae. Mila wong wedok ki aja ngegalak-galak karo wong lanang. Wong lanang ki rasah mok galaki insyaallah mati dhewe. Lho tenan, wong sak nggon-nggon ki wong lanang karo wong wedok matine dhisik pundi, Kang? Lanang jenengmu sapa? Rohadi. Jenengmu sapa jenengmu? Rohadi. Kumismu jijiki di. Lha wong ngaji kula delok ngaji ku ning YouTube kae lho Di. Sak nggon-nggon kumis ki sunahe dikerok, sing bener kaya bakule kertas ki lho duwe jengkor titik. Kuwi bener. Lah kumis ki dikerok. Dadi kowe mungkin salah nyebut jenengku mergo cangkemmu kabotan kumis. Di Rohadi. Wong kan kula kandha to, al-khamsatu minal fitrah. Fitrah kuwi ana 5. Siji khitan sunat. Nomor loro ngetok kuku. Nomor telu ngerok kumis. Nomor papat mencabut bulu ketiak. Dadi ibu-ibu bojone mulai macul. Cabuken keleke. Sunnah Rasul. Apa meneh nyabute nganggo tang. Sunnah ana. Nengku ajul cangkemmu ta.
Siji khitan, loro ngetok kuku, telu ngerok kumis, papat mencabut bulu ketiak, nomor lima mencukur bulu kemaluan. Kuwi hukumi fitrah sunnah. Tapi ingat di, dicukur dhewe. Aja mok gawa ning salon di. Malah Rohadi ning salon. Badhe napa Pak Rohadi cukur. Cukur napa? Krimbat rebonding mawon. Pengalaman matamu, pengalamanku ngawur. Emangnya aku cowok apaan? Caci ini cengeng. Alah mong cilik lho gelase. Kopine sangit. Untung kopi biasa. Shallu ala Nabi Muhammad. Da'watul madlum. Sing nomor telu, doa orang tua kepada anak. Mila usahane jenengan apa mawon, Pak? Pak sinten jenengan asmane? Pak Mujiono. Pak Mujiono. Usahane jenengan mbuh napa mawon? Mbuh dodol kertas, mbuh dodol kroto, semacam-macam. Lho, tata sarekem lek ya bakul kroto to. Pakan manuk. Manuke sapa? Rohadi. Weh, salah nyebut jenengku pisan tak polo semalam suntuk kowe itu. Ya, semoga-moga roh hati mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Ndi bojone? Kowe, ya Allah. Neng lumayan ayu ya. Tegese ngeten kula ngomong lumayan ayu niku, berarti sesuk ibuke niku nyuwun sewu Rohadi mlebu surga mergo syukur. Sing wedok mlebu surga mergo sabar. Rohadi mlebu surga mergo syukur duwe bojo ayu, sing wedok mlebu surga mergo sabar mergo duwe bojo rupane kaya ngene. Dengan Mbak nggih, makin kondur Rohadi tawani, "Mas, ngersake kroto?" Roh hati mulai langsung bengok, kroto, kroto. Jadi ada yang minta, wes gos, wes. Siap-siap jadi janda, ke? Ora, ora. Ya wes, bojone roh hati tak tunggu lagi, moga-moga panjang umur. Wong sak donya mati, kue urip dhewe. Bakul wedang ra sopan malah pencolotan ana wong tua dilangkai eh tak borong ngaji yang mlopet ra jelas kon borong iki lho orang doa orang tua kepada anak itu super mandi. Maka lanjenengan tahun ning ngali YouTube kula saya mengatakan malaikat yang langsung diutus oleh Allah untuk kita itu adalah seorang ibu. Maka kenapa seorang laki-laki ketika dia sudah menikah, istri tidak boleh mengatur hubungan anak laki-laki dengan orang tuanya. Urutannya ngene Bu nggih, supaya jenengan ra salah. Urutannya ngeten lho. Ketika dikatakan al-jannatu tahta aqdamil ummahat, surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kenapa surga terletak di bawah kaki ibu? Karena kalau di antara dua kaki ibu surganya bapak. Roh hati ra paham. Sing diling-ling mong kroto wae kok wedi. Urutane ngene nggih. Surgane anak niku tergantung hormate karo wong tuwa. Surgane bojo wedok tergantung manute karo bojo lanang. Maka kenapa dikatakan suami surga untuk anak maupun istri? Lak wong Bantul beda, suami semua uang adalah milik istri. Loh, maka saya sepakat. Rohadi tak kandhani. Sing kon nyekel dhuwit ki wong wedok wae aja wong lanang. Setuju, Bu? Setuju. Kenapa keuangan rumah tangga harus dipegang oleh seorang istri?
Karena kalau dipegang oleh roh hati bisa untuk membahagiakan istri lain. Ngono. Ketoke cilik ngacengan iki ada. Bojone roh hati. Yes. Ana. Salah met, salah nyebut jeneng. Wong Miftah Maulana di Maulana Miftah iso kok ngendi lho iku. Kowe sing ngandani sapa tadi? Panitia. Lah panitiane sing ndi? Aku tak takon. Lu malah duding-dudingan iki lho. Gege sing pekok muji ana iki. Di roh hati. Kowe dadi MC sambatan apa bayaran di? Alah tenane. Wis ora apa-apa di. Muga-muga dadi amal becikmu di ya. Apa meneh pe mangka surga bar pengajian di. Surga seorang anak tergantung hormatnya sama orang tua. Mila kula nyuwun sewu, enggak ada kesuksesan seorang anak kecuali atas doa orang tuanya. Mila kula niku kasane iki lak susah, kula dihujat, dibenci sama orang. Kula sambati namung kali ibu kula. Enggak ada yang lain. Bu, tambahi dongane nggih, ya Le. Kula sowan guru-guru, Pak Kiai tambahi dongane nggih, nggih. Dan alhamdulillah, nasib kula niku serba beruntung. Kula wingi malam tahun baru ngaji teng Tegal bersama Maulana Al Habib Lutfi bin Yahya. Rampung pengajian kula diceluk Rene Oli. Pripun, Bah? Saya manggil beliau Abah. Kowe iki ternyata karo mamah iki jadi sedulur. Mamah niku garwane Habib Lutfi, Mamah Salmah. Sesuk akhirus sanah penutupan pengajian saat dereng Ramadan sing muaret sing bareng menjing niki kula ngaturi Habib Lutfi kalih malam setune gambusan kalih Mamah Salmah. Ternyata garwane Habib Lutfi niku kalih kula padha-padha keturunane Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Niku sing ngendikan Habib Lutfi, begitu diurut delalah tenan. Loh, hati-hati wi karo aku, hati-hati di. Cie-cie bojone jealous, cie. Santai aja keles. Sing ndelok karo hati. Umurmu piro Kang Rohadi? 50, Bu. Kok raimu tuwa banget di sana. Surgane anak tergantung hormate karo wong tuwa. Surgane bojo wedok kaya bojone Rohadi. Bojomu jenenge sapa, Di? Sama? Bidak iya, ora mungkin bojone Rohadi jenenge Bu Rohadi. Goblok. Masa bojone Rohadi Bu Mujiono lah ya ora mungkin kok. Piye to di karo bojone dhewe lali. Oh salah men, salah nyebut jeneng. Tak umbah nganggo soklin kuwi di. Alhamdulillah ya Di ya. Saya wedok sudah aku maafkan. Makasih Yu. Moga-moga mulih mateng meneh nggih. Bo surgane wong wedok niku tergantung hormate karo bojo lanang. Lah, surgane wong lanang niki nyuwun sewu tergantung bagaimana dia bisa menyurgakan anak dan istrinya. Anak kudu hormat karo wong tua. Bojo lanang niku ra kena carane karo wong tua diatur karo bojo wedok. Mila jenengan persani, kok ana anak lanang rusak hubungane karo wong tua niku biasane mergo bosoke bojo wedok. Sing wedok kakean ngatur. Umpamane, kok Rohadi iki karo mbokne karo wong tuane hubungane ora apik, kuwi biasane mergo bosoke bojone Rohadi. Ning lak Rohadi karo wong tuane insyaallah apik, berarti bojone apik. Kan ngoten. Mila wong wedok aja terlalu ngatur hubungane anak lanang karo wong tuane. Awakmu kudu paham, gedene bojomu kuwi mergo susune mbokne ora mergo susumu. Paham apa ora? Gedene bojomu kuwi mergo susune mbokne ora mergo susumu. Mergo susune mbokne sing diombe isine awakmu mung wadahi. Disitulah kemudian kenapa kita tetap harus hormat kepada orang tua. Lah niku kunci suksesnya seorang anak supaya bisa mendapatkan kehidupan yang lebih baik. Makanya nyuwun sewu, kula pengen ibu-ibu
Sak nesu-nesumu karo anakmu sing metu cangkeme donga.